Agen Music. Biyen omahku gede troco yen udan bledek bapak kerja yen mong ono proyek. Biyen dorong kramikan arep turu adem kanginan penting sabar dino iso mangan. Saiki aku wis gedhe iso golek duit dhewe nadan biyen mung iso nyusahke pak ibuke ngapurane. Saiki aku wis kerja senajan uripku kosong ikhlas bekti kanggo keluarga. Tur
boleh papa dadi